C1 Ya
hiburan kepada para pemirsa pada sore hari ini. Mudah-mudahan panjenengan sedaya bisa terhibur dari anak-anak dari budaya dari Karangpeti RW 6 Kelurahan Kutha Winangun Kecamatan Tingkir yang pada sore hari ini telah mendukung acara Karang Taruna dari Kali Taman Manunggal Rukun.
katok katok oh kono ya dan rame le dan umnya ayo diangkat ke yes yo ayo ya la tenang toh ya ya aduh yuk ya yuk ya Wani
sugeng sonten para pamirsa ingkang sami rawuh wonten ing Kali Taman RW 4 Kelurahan Salatiga. Hiburan wonten ing sonten menika kula cekapi semanten namung mbok menawi anggen kawula atur hiburan kirang meranani dumateng panggalih panjenengan kawula saking Sari Muda Budaya sakadang kirang pranani dhateng panggalih panjenengan kula sarembang nyuwun agunging pangapunten saageng-agengipun. Atur kawigaten dumateng para pamirsa sedaya mbok bilih mangke dalu tasih dipun lajengaken acara malih inggih punika mengeti setunggal bodro warna utawi ingkang ateges Jawa wis tangi. Mila saking mekaten dumateng para panjenengan para kadang-kadang sedaya para pamirsa sepindhah melih mangke dalu tasih dipun lajengaken inggih punika babaran seni tari Jaran Kepang saking Sari Muda Budaya saking